Nyuwun kawigatosanipun. Nyuwun kawigatosanipun. Wara-wara punika saking pihak pengelola gedung. Sawetawis wekdal kepungkur nembe kemawon kepiring swanten alarm kabakaran. Wekdal punika, pihak pengelola saweg mriksa menapa ingkang dados jalaran mungelipun alarm kasebat. Kasuwun panjenengan sedaya tetep tenang wonten ing papanipun piyambak-piyambak sarta nunggu wara-wara salajengipun saking pengelola gedung. Matur nuwun.